banyak nyamuknya. Kano lawu betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wangi dadi impenku wani supah apa jalukmu cah ayu cok guyang guyu lali wayang lali peteng teng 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 rasane wong lagi gandrung pilih bacot opo pilih huruf yen huruf tak trimo gantung neng wek kental malaria opo malarindu sedino koyo selindung neng awak marake guru numpak dokar lakune ngulon wong sabar mesti iya sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh papa aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kapacut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke jagung kano lawe masa betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu dina wengi dadi impenku wani supah apa jalukmu cah ayu yang guyang guyu lali anak lali bojo lali wayang lali peteng teng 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 rasane wong lagi gandrung pilih bacot opo pilih huruf yen murung tak trimo gantung neng wet kental malaria opo malarindu sedino koyo selindung neng awak marake guru numpak dokar lakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon mesti kelakon aduh papa aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kepacut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke jagung